wekasane dukung iso dadi Nalendra, wekasane dadi ratu nindes marang para kawulane. Ratu sing ora kena nggo contoh, pimpinan sing ora kena nggo patuladan. Rasa tenak tutur-tutur, ya kene kowe golek ratu Gustiku. Dina samang tak tantang gelut. Aku minangka wakile Demang Ijrapa ing Eka Cakra. Dina samangka manah hilan makilne lawan Bratasena. Yen ngono, kowe pengen dadi pangananing ratu Gustiku, bisa mangan aku wareg selawase. Acal bayung balungmu dina iki kowe. Wong, rokokmu selehno sih. Nyambung. Sajake arep gelut. Kowe kudu bisa cancut tali wanda. Bilane kelawan Bendara, bekasane bisa ngenteng-enteng iki sesanggane Raden Bratasena. Ale gelut gawe aku, Truk. Aku anggota lho mangsane. Anggota. Wah, wis rata-rata. Macem-macem lah. Kayak jurus likur mati deh. Oh, ngono. Lihat, aku sudah kuda-kuda nih. Ya. Waduh, endo bos ya. Wah, Etian, ngalih. Oh, sopo ganggu wong gelut edan. Cah wedok munggah panggung sapa ya? Dan atus keringet temenanan di musuhku gede tenan. Ayo, kene atus keringet malah sindene mbadok sego pecel. Edan. Jan. Jan, gabit ning sikil nganti bengung ning kuping. Jan. Kayak ora patek gerak nih sekali gerak medeni. Mas. Yan. Ki wong apa iki dianem kaya cagak listrik. Wah, kene joglangan ora untuk mundur. Ulah aku geblak. Yan. Pas. Hebat tenan. Tapas nih pincuk. Jan. Woi. Oh, Etian. Ora nek gunane mong aku ning rombongan ki sepi dhewe. Ning bareng musuh wong kae nek padane mandek. Wah, Etian. What? Oh. Ojo ijen, rada akeh.